Sugeng sonten lan sugeng amersani kalian turangga. Turangga datang setrika ayo. Ye o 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 ye o. Para kawak-kawake dadang sentika ya iki lho. Jajale tak deloke lanang apa wedok ser ser. Ye o ye o ye o ye o. Putra muda kaya ngono GBC EA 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 yo o yo o la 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 la. Thank you.
yo. Karoso atiku yen anyawa
tresno ikrasaku duh wong ayu dadi pepujanku pregadik bebasane lencir kuning kang endah pasuryane lopo muda upamakno lekanono gun kunandang asmoro kaku karoso atiku yen anyawang endahe pasuryanmu tuwuh tresno ing rasaku duh wong ayu dadi pepujanku pregadik bebasane lencir kuning kang endah pasuryane klopo muda upamano lekanono gun kunandang asmoro ayo ger ana bae. Thank you.
sabar kaset soyo petek meringis siung angikis apa-apa tinurawa
yuk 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 juas. Ayo baik turut ada kang lule popo ayo nyara ayo popo kang Bali popo kang Bali pop ya. Yuk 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 halo mikir, awas bae areng awu bae. Rodok pinggir ya, Dik ya. Adik-adik Mas Mbak rodok pinggir, Pak. Soale rodok galak, caranane rodok galak iki, Pak. Kawak-kawake dandang sentika. Pas.
Thank you.